Punapa ta merah ingsun prihatin waspa gemijil denya ilang kang memanis wataranira layu kumel kucem pranya maratani ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngara kadangipun Kakang Yayi Harya Prabu wonten timbalaning adhawu menapa Koko Prabu apa dene sira Yayi Grasena wonten timbalaning adhawu menapa Kanjeng Koko Prabu sembahan kula ing Mandura marmane siadi sakarone tak caketake nadyaning wanci ratri samengko tak ajak supaya ngembat marang kahanan negara ing Mandura. Purhanira Yayi. Mbok menawa siadi wis ngawruhi pribadi babagan negara Mandura ingkang saya suwe ora saya padhang. Nanging kahanan Mandura saya suwe saya ora karo-karuan kahanane. Akeh resuh, akeh retu kang tumanduk marang para kawula. Akeh begal maling kampak kecu. Ingkang gawe kapitunaning para kawula monggo pendak-pendak jeneng ingsun utusan kelawan Nayaka ing Mandura supaya nyirep marang retu mau nanging gagar wigaratan antuk karya ora katon sirep nanging malah saya ndrebala menyang endi-endi papan Yayi kahanan ingkang kaya mengkene mau lamun ta ora bisa dindakake sarta ora bisa disirep tan wurunga bakal ngembet marang kalendraning ingsun Goningsun minangka dadi payunging Projeng Mandura. Akeh para kawula ingkang ora percaya marang nata ing Mandura Prabu Basudewa wekasan tan wurunga mung padha njaluk pengadilan tumraping pun Kakang. Upama ta kedadian kaya mengkono, Harya Prabu. Saka pitunganing pun Kakang ing Mandura. Nggonipun Kakang dadi nalindra ning Projeng Mandura iki mung kari sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ora suwe meneh pun Kakang mesti bakal ngguling saka dampar kencana Projeng Mandura iki Yayi Harya Prabu andrah ingkang puspita kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya
pamit pasang Kalimantabi tinebene nglodhone Demawang Tawang Tuwang Koko Prabu. Menawi dipun keparengaken ingkang rayi pun Harya Prabu kepareng munjuk atur. Ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu boten ketang sekedhik aturipun ingkang rayi sakmangke dadosa cecala obor penggalih paduka. Yai Harya Prabu Yawi. Maragake matur ingkang terwaca kelawan pun Kakang. Slaminipun ingkang rayi kautus supados hambirat Retu Projeng Mandura. Koko Prabu mugi andhadosna ing kawuningan. Sampun ngantos kejoting penggalih sasampunipun kula saged anyepeng piranganing rampok begal maling ingkang damel rusuh wonten ing negari Mandura. Sareng kula suwuni priksa Durjana menika kala wau kula nuwun sewu. Jebul pinanggihipun wonten ingkang ndhawuhi Koko Prabu lulu kosek. Akeh rusuh ingkang mapan ing Projeng Mandura mau jebulana ingkang dawuh supaya gawe rusuh ya ngono apa piye? Inggih kasinggihan mekaten. Lah yen pancen kaya mengkono banjur maling ingkang wis bisa mbok cekel mau sapa sing kongkon Harya Prabu? Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos kejoting penggalih Koko Prabu wondene maling kampak begal rampok menika kala wau panci saestu dipun sebar supados damel rusuh Projeng Mandura sakmangke supados Praja Mandura menika mboten tentrem. Krana ingkang paring dawuh menika kala wau boten sanes kejawi namung priyagung luhur. Tasih tedhak paduka piyambak inggih menika putra paduka piyambak pun Kangsa saking Sengkapura Prabu. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyasraharja Anagare becik-becik Parandene tan dadi kalyasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra beta kang reribeti jagat dewa paduka ora bisa selak pun Kakang mung sarwa nyarujuki. Aduh Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Lajeng menawi sampun ngantos mekaten kados pundi menggah penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi. Sing wis kebacut ya wis. Pangsa bakal nganakake adon-adon jago ning negara Mandura sing luwih wigati saiki ngene. Pun Kakang ngerti yen to sejatine Kangsa bakal ngilani marang kekuwataning wong Mandura, Kangsa bakal nyoba marang kekuwataning wong Mandura luwih-luwih pun Kakang nalindring Mandura. Kula kang saka kuwi Ugrasena wonten timbalaning adau. Sawana marang Saptawarga. Kanthi nenat majaning sawarga Yayi Prabu Pandhu ya kuwi kang aran Bratasena. Dadekna jago ning negara Mandura. Dene sira Harya Prabu ndak utus marang Widara Kandhang. Kuwi gatosipun. Sira Yayi Harya Prabu wis ngerti dhewe. Yen to pun Kakang ingetake mutiara ing mapan ana ing Widara Kandhang telu cacahe. Tilik ana wis sepira gedene lan wis kaya ngapa wujudane mutiara ingkang tak simpen ning Widara Kandhang. Mekaten Koko Prabu, ya. Lah itu mekaten terwaca dawuh paduka pareng kula madal pasilan nyuwun pamit bidhal dhateng Widara Kandhang. Semantune ingkang rayi pun Ugrasena nyuwun pamit bidhal dhateng Saptawarga. Yayi. Jejeg adeking negara Mandura iki gumantung marang kesaguhaning sira Yayi sakloron. Nggone tak utus marang Widara Kandhang lan Saptawarga. Batur jagat pangestu kono wiladal. Ora kanyono-nyono jebul ana trubusaning satru telik Mangindrajala
ingkang mimbu kula warga ing Mandura. Ya, mung kudu sing prayitna ngati-ati nata Mandura Prabu Basudewa. Mung sing tansah tak ugemi santuning para sepuh, ora ana lala ingkang tumawing becik. Gusti mesti mayungi marang kula jeng Mandura. Inggih ya. Kahanggo sesumbar lindo bumi konjeng kumalu dokundur gato lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara ilatala katingal suko parisuko penggali jengandika anggir kongso sakundur jengandika saking negari Mandur kepareng ingkang paman cumadung dawuh nggih aladal man wonten dawuh napa sing nate mangendikake kali kula cara-cara karti sampeka supaya kula isa ngrubuhake Ratu Mandura niki persasat mung kari ngenteni sak siring bawang sak umuring jagung. Liripun paduka dawuh kados mekaten. Kanjeng Rama Prabu Basudewa nalika semanten kula munjuk atur bab rusuh retu sing dumadi teng negara Mandura. Niki kula sing dipasrahi supaya anyirep angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Merga rusuh retu menika kala wau sing gawe kula ali sampeyan. Inggih. Angka loro. Nalika kula nyuwun kaliyan Kanjeng Rama supaya kula diparingi Purbawasisa narik pajek kawula sanegari Mandura, kula wis diwenangake narik pajek tumraping para kawula, pajek tumraping praja kula sing tanggung jawab. Inggih. Tumenggung wonten timbalan. Kabeh pajek diundhakake ping 3. Oh iya, ngestakaken dawuh. Ora sawedi kangelan. Mengko aku ingkang bakal ngatur. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Raden Kangsa menawi sampun dados dawuh patuko badhe kula estakaken salajengipun kados pundi. Sing angka 3. Kangge srana cara kula ngrubuhke Ratu Mandura kula nganake adon-adon jago mengko jagone dudu jago lumrah ning jago menungso. Jago saking Sengkapura mengsah jago saking kasepuhan negari Mandura. Inggih. Niki wis diparingi idi kalih Kanjeng Rama. Lajeng keparengipun paduka Angger Kangsa sinten ingkang kadhapuk minangka jago Sengkapura. Lho, lha pripun sampean?
Sampeyan sing Birawa gedhe prakosa turta sekti kalintang jayaning perang. Kula kinten wong sanegara Mandura ora ana sing bakal iso ngalahake marang kekuataning Paman Suratimantra. Waduh. Dosudi, Pak. Inggih, kula sagah. Lah dalah. Sing ngangka papat sing sajake Kanjeng Rama rada kaget. Panjenengan nyuwun menapa malih? Kula pengin njaluk rabi. Lho. Nyuwun rabi inggih. Menapa wonten satunggiling wanita ingkang sampun trep anjajari lenggah paduka anggir Kangsa Dewa? Wonten putri saking Widara Kandhang. Anake Demang Sagopa sing jeneng Lara Ireng. Napa sing mang critake do nalika semanten iku panyata bener. Kebukten kula buktekke kula njaluk rabi karo Lara Ireng. Pasuryane Kanjeng Rama Basudewa katingal suntrut cawus bingung gligaping paningal kaya wong kepek ora iso wangsulan kalih panjuwuning Kangsa. Ketok yen to Kanjeng Rama ndelikke anak-anake enten Widara Kandhang. Lajeng kepareng paduka. Bocah temenggungan wonten timbalaning adhau. Tetapno para wadya bala segelar papan. Kepung wakul baya mangap Widara Kandhang. Golek ana wong bule karo wong ireng. Yen wis ketemu aja tok gawe macak, kudu tok pateni. Inggih, ngestakaken dawuh. Merga kuwi klilipku nggonku bakal dadi Ratu Mandura. Ngestakaken dawuh anggir Raden Kangsa. Sing sak banjure yen to kowe ketemu karo suwijining wanita sing jeneng Lara Ireng, aja nganti tok gawe babak kulite. Aja nganti tok gawe suwek sandangane boyongen bakal winengku garwa dening Raden Kangsa. Prastawa paduka Raden Kangsa lajeng bidalipun para wadya bala Sengkapura benjang menapa. Kabeh para wadya dibudhalake krit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Yen pancen ora padha nduduhke menyang didurunging wong bule wong ireng karo wong wadon sing jeneng Lara Ireng. Seng Widara Kandhang di bumi angus. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Man Suratimantra wonten dawuh. Mawi kula kanthi manjing wonten mlabar kawat. Semangga nggih kula dherekaken.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumatambra kanggeng awita denceng-dencengan kaget rasaning atiku saka Tegal aku mbok geret supaya bali marang Widara Kandhang bapa ning apa ana wigati apa sing bakal mbok ngendikake marang anakmu Kakarasana ngene ya Kakarasana kowe tak kandhani wong nyambut gawe iki ya aja mempeng-mempeng wiwit bar subuh nganti tekan srengenge wis neng tengah kok tanpa leren pirang-pirang Tegal mbok paculi kabeh mbok tanduri kabeh ya bener kowe iki ganti karo kewajibaning wong tuwa nyuli aku nggonku nyambut gawe ning wong tuwa nek weruh anak le nyambut gawe ngono kuwi iki sok ora mentala sarapan dhisik rolasan dhisik ngono kuwi wigati merga wong kuwi kekuatane ana ing pangan nek ora mangan ora kuat ning aku wis kulino nyambut gawe ora mangan merga tumrap aku nyambut gawe ora mangan kuwi tak sambi prihatin oh ya wis nek ngono malah ngirit nek kowe ora mangan malah ora apa-apa dadi mbok mule ngliwet ki ya ming cukup dienggo aku karo mbokmu wong nyatane kowe iki ya sregep prihatin ya bapa wis aku tak nyambut gawe meneh kosik ta aja kesusu nyambut gawe apa wong nyambut gawe apa-apa ya ora entuk kok nyambut gawe nyambut gawe apa kowe tak takon aku macul lah iya wis ngerti ning kosike aku tak takon karo kowe Widara Kandhang mbok ento-ento kaya ngono kae jane pakone sapa terus karepmu piye lho diento-ento sing kepiye ngareping pendopo mbok wenehi pelataran jembar mongko mbok beteng mubeng terus ndok ento kaya alun-alun tengahe tok wenehi ringin kurung sak kembaran mongko kowe iki ming anak Demang lho Kakrasana kok kowe ngingu gajah barang iki karepmu piye kowe dong ora kowe ngerti ora apa to sebabe kok tak takoni kaya ngono aku seneng ngingu satu kewan aku seneng yen to pelataranku jembar mung kuwi wae bapa nah wong ki nek ora ngerti filosofi aja sok kumawani kaya ngono merga kabeh ki eneng artina apa artina tegese piye bapa sing jeneng wong kuwi kagungan ringin kurung karo alun-alun ki ming Nalendra terus wong sing diwenangake ngingu siji gajah loro macan kuwi ming Ratu
Mongko Widara Kandhang ki ming kedemangan. Lah kok tok ento-ento kaya dene kraton. Ngene ya Kakrasana. Nek tumrap wong desa ora apa-apa, ning kok nek nganti ana tartawan. Apa? Kuwi lho sing juru warta. Yo. Nek nganti dijupuk gambare terus mlebu ana ing layang kabar terus tekan ngersaning Sinuwun Prabu ing Mandura. Nek ana nom-noman saka Widara Kandhang sing wani ngento omahe kaya dene kraton ngingu gajah barang nandur ringin kurung mongko dibeteng mubeng kaya embane kraton. Kowe tak omongi ya. Kowe mengko bakal entuk pidana saka Sang Prabu Basudewa. Wis. Aku mung ngento-ento kaya dene kraton. Mongko aku ya ora njaluk probya saka Ratu Mandura. Lan kuwi dadi keseneng aku. Pancen pelataran Jembar iki dadi keseneng aku lan tak beteng mubeng supaya aja nganti ana Durjana ingkang wani mlebu ing kadembangan Widara Kandhang. Turut aku ngingu gajah ora le tuku. Aku ngingu gajah mergo nggonku golek saka ngalas lan gajahe pancen manut karo aku. Lan aku tresna karo satu kewan. Yen nganti satu kewan iki mengko entek mergo diburu dening wong-wong kang kurang tanggung jawab, sapa sing bakal nemoni gajah? Anak putuku bakal ora nemoni wujuding gajah iki kaya ngopo? Mula nggonku gajah iki klebu aku nglestarekake marang buron wana sing mapan ana ing alas sing wis meh entek diburu karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Malah ceramah. Kowe iki tak omongi kok malah kojah. Pinter njara langit kowe ora menang pengalaman karo wong tuwa kaya aku. Ora perkara nggonmu seneng karo satu kewan, ora perkara nggonmu kepengin ngento-ento kademangan kuwi supaya becik supaya apik. Ning aja mbok ento kaya kraton mengko ndak nampa duka. Oh, dadi ngono. Ketok banget yen to Ratu Mandura iku ora gelem dikembari. Yen to suwijining Nalendra iku ora gelem dikembari dening kawulane. Monggo kawulane bisa yasa ora njaluk dana probya karo Ratu Mandura. Apa kaya ngono kuwi ora entuk? Apa kaya ngono kuwi nabrak marang pernatan hukum negara Mandura. Yen pancen Ratu Mandura ora trima aku gawe alun-alun, aku gawe ringin kurung lan aku nggo gajah. Yen pancen ana Ratu Mandura tekan kene, yen perlu kongkonane tekan kene, aku sing wangsulan. Bapa rasa melu-melu perkara iki. Waduh. Yo anggepmu iki menang karo wong negara ngono ae. Yo anggepmu kowe iki iso ngungkuli wong negara ngono apa? Pinter njara langit ampu kaya ngapa? Kowe kalah karo kamarentah. Kamarentah. Andani. Wis ta? Kowe mobah-mobah kaya ngapa bengok-bengok nganti telakmu ambyar. Ning ora bakal dirungokke karo pemerintah mergo saiki wong dhuwur kuwi anane anggere wis matane picak, kupinge budhek kuwi wis ora bakal krungu karo wong kono-kono. Perkara apa sing dilakoni iki nerjang karo pernatan sing digawe dhewe wis ora diurus kaya ngono kuwi. Mergane pancen kupinge wis budheki, matane wis digawe beleken. Ngono. Dadi kowe aja rumangsa pinter, aja rumangsa bener. Kekejro kaya manuk branjangan kopat kapito kaya buntute ula tapak angin. Nek ming kawula kaya kowe kekuwataning sepira kok rasana ya aja ngeyel to, Nger. Kacarian putra lamun ngawekasan ya kawisanggeni maya. Wisanggeni maya Wisnu Pratendra. Ose Bapa Rasawedi yen pancen ana wong kraton sing tekan kene ngelikke aku nggone aku yasa alun-alun lan ringing kurung apa dening gajah. Bapa mingkari dawuh karo aku sing wangsulan. Rupak wani, jembar wani, petengane wani, padangane apa meneh. Wah, pancen wis ngayal tenan kowe. Wis aku tak nyambut gawe meneh. Sampeyan Bapa rasa kuwatir, kabeh mengko aku sing tanggung jawab. Kowe iki tak omongi kok senengane ngayal. Ora usah dadak kakean, gelem aku tak nyambut gawe Bapa Sagunga.
Walendra mbek marwa sing sang katri gumulung manggat kurda kata kaping iri ka sang pinarwasa iri ka sang pinarwasa kula ngaturaken bekti kula kunjuk Raden ya Demang Sagopa Ndatampa pangestuku tampan ana. Inggih, kula nuwun sewu ingkang damel menika Kakrasana. Lho kok sing gawe apa? Panjenengan mlebet wonten Widara Kandhang tertemtu mungun ing penggalih nyumurupi kawontenan Widara Kandhang. Pelataran jem gedhe. Embane kaya alun-alun ditanduri ringin kurung sakembaran. Mongko dibeteng mubeng. Lah kok elok temen ana ing kuloning pelataran ana wujuding wanti lan kandhang gajah. Oh sik, iki sing nyasa sapa? Nah, nak tenan ta. Nyi, wonten dawuh. Coba disogok kopi ben ora nesu. Kowe mundura gawe kopi. Waing kersa waing. Aku semelang nek duka. Aku takon sing gawe sapa? Ah nggih. Nuwun sewu, kula menika sampun mboten kirang-kirang anggenipun kula ngemutaken dhateng Kakrasana. Ing damel pun Kakrasana. Lho. Sing gawe Kakrasana? Inggih. Iso gawe alun-alun nandur ringin sartane ngingu gajah. Saiki bocahe sepira? Wah, sampun mboten kados-kados. 3 wulan kepengker nika lemu banget wetenge nganti kados sak genthong. Ning niki bareng pun gelem olahraga niku awake dadi kenceng kabeh. Mongko gagah pideksa. Nggih nuwun sewu ming paklitanipun radi bule. Niku Kakrasana. Mongko nek nyulingen kula nyambut gawe sawah Kademangan menika menawi mboten klintu 8 hektar. Nia dipun paculi menika mboten ngantos sedinten. Lho. Dipacul ora nganti sedina. Ah nggih, ngagem traktor barang. Kowe iki nek omong senengane sembrono isih kaya mbiyen. Nah nggih no. Nah mboten ngaten ndak mboten nanging namung sepaneng menika mboten matosa sekeca dipun naosaken ya. Lah iki ngene. Aku diutus Kanjeng Koko Prabu Basudewa kinen niliki mutiara ingkang disimpen ana ing Widara Kandhang. 3 cacahe ya kuwi putra panjenengane Kakrasana, Narayana, Lara Ireng. Gandeng iki sing gawe alun-alun iki Kakrasana. Aku tak weruh Kakrasana saiki nendi kaya ngapa gedene sepira? Wah, ya ampun angel. Niki wau pun pamit nyambut gawe. Pun ngasta surjan kalih jarik kalih blangkon. Blangkon kula niku dienggo Kakrasana niku lobok ning sok diganjel kacu. Ngen wingking niku. Demben ora entuk kacu diganjel pembalute mbokne. Kowe edan nek omong. Kula omong kene iku nyata kok kula niku mboten kok saru mboten ning nyata. Bingung dikira tisu. Dibetok. Nggih mboten napa-napa kajengipun. Oh iya. Sak liyane macul Kakrasana kuwi baut seni. Nyeniman. Oh iya. Mila rambutipun rada gondrong. Iya. Menawi nabuh menika menawi sampun ngecer, wah. Mboten wonten tunggalipun. Nuladaku utama ceker-cer. Cer. Ngoten. Coba aku tak weruh kon rere, mboten saged. Lah mbok dimingi-mingi napa nek pun nyambut gawe niku mboten saged. Ing wonten cara siji, Kakrasana niku pancen mboten seneng nek bapakne sambat. Lah terus ngaten mawon, mula panjenengan kersa. Aku kudu piye?
Etok-etok kula mang pulasara mengki kula tak bengok-bengok. Nek kula bengok-bengok sambat njaluk tulung niku pacul duncalke mesti melayu mriki nek penyadeng presa Kakrasana. Tan samar pamoring sukma, sukma sinopaya. Sinomaya winayu ing asepi. Oh. Yen pancen ngono aku manut karo kowe. Wis, kowe tok tak pulasara. Kowe tak sikep. Mengko kowe bengok-bengok njaluk tulung karo si Kakrasana. Nggih, nggih. Mening mengke nek nesu wonge pripun? Ya nek nesu kare wong niku nuwun sewu wis ora nyawang kuwi sapa dijotosi sak penake dhewe. Kula nipun nambake wong pirang-pirang. Edan tenan. Niku kula mboten goroh niku. Wong kendele kliwat kok niku. Niku yakin ndek ben Pak Carik niku dijotos. Carik andamu nggih. Wah kula dadak nambake wis ora apa-apa malah tak takre kaya ngapa kekuatane. Putra Mandra Sika Krasana. Wah nggih nyandan kula namung nyemanggaaken. Kene, kowe tak sikepe, kowe bengok-bengok Demang Sagopa ngesnaken Jawa Sinuwun. Jagat pangestu ngono. Melah darah. Ora nyono babar pisan jebul semono kekuatanmu lan kadewasanmu kok rasana. Aduh, pamanmu melu bungah katur konjo marang Kanjeng Koko Prabu Mandura. Sonatama karo Rai Jajaran ganggu kaya Widara Kandang. Kok rasana tanding upan Kakrasana. Kakrasana. Sanjur tak jatasi leren aku ngoyak kowe nganti meh pedhot napasku. Bapak kudu jujur karo aku. Bapak Sagopa. Apa? Kowe kudu jujur karo aku sapa sing ngajar kowe? Sing ngajar kowe sapa? Ae piye? Ae wong Mandura, kowe aja ngawur ya kendel ning nganggo duga-duga to, Nak. Wani ya wani ning nganggo petung. Aku ora wedi karo wong keraton, aku ora wedi karo wong negara. Gendak sikara karo kawulane dhewe. Tak ajari, tak oyaki, Bapak. Kose kae nek tok oyak kae tekan keraton. Nek kowe tekan keraton ngoyak karo satriya kae persasar kaya dene sulung mlebu geni, wak kecemplung ing tanurunga bakal tekaning pati. Aku ora wedi mati. Iya, percaya. Kowe ora wedi mati, aku percaya. Ning mbok nganggo petung to. Nganggo petung. Kowe kendel ngono rumangsamu kendelne iso dadi pengayome wong Widara Kandang wae. Kekendelamu sing kliwat kaya ngono kuwi malah kala mangsa iso nyilakake wong Widara Kandang. Lho, nyilakake piye? Lire piye? Dasare bapa ngendika kaya mengkono, dasarmu apa? Lho iya. Kowe ngajar wong kraton. Mongko wong kraton ki balane akeh, kae kadange anom Prabu Basudewa. Nek nganti awake tatu sowan marang Prabu Basudewa munjuk atur yen diajar karo wong Widara Kandang jenenge Kakrasana. Murkaning Prabu Basudewa dasare ratu ngetapake para wadyabala sing cacahe ngluwihi ping 10 kawula Widara Kandang. Widara Kandang didhawuhi supaya kon ngobong. Sing mati rak ora kowe dhewe Kakrasana, sing mati wong sak Widara Kandang. Dadi kekendelan ki nek kliwat ki malah nyilakake karo sanak kadang mitra kawruhe Apa ngono potok gawe-gawe, Bapak? Aku ki ora tau gawe ora tau dadi.
Aku nek ngomong ki apa nyatane. Anggere gawe merucut. Anggere gawe merucut. Mbuh lah. Yen ngono prajurit Mandura mengko bakale mrene. Mrene goleki kowe wong kae iki sing tok ajar Kadang Nata kok. Lah aku terus piye? Lah saiki sadar ta kowe. Kendel ki kena ning kendelmu ki nggo ngayomana karo kawula sing ringkih ning nganggo petung ora grusah-grusu. Ya bener kowe mbelani wong atuamu, aku bapakmu wis pancen tumindak sing apik. Ning ra ya nganggo petung. Nek kendel tanpa petung ki nyilakake wong akeh, nyilakake awake dhewe. Ora mung kowe, aku mengko ya mesti bakal dibondo karo Ratu Mandura merga ora iso mulang karo kowe, Kakrasana. Lah terus apa aku kudu ndelik apa? Ndelik nendi? Sing jeneng prajurit telik sandi kuwi ibarate mlebu nglenging semut wae iso. Dadi kowe ndelik nang endi-endi kecekel tak omongi, mongko kowe iki senengane udut. Udutmu banter nyambut gawemu ya banter, mongko kertek. Apa? Sing ora ana gabuse kuwi lho. Sing bakone mawul-mawul kuwi lho. Iya. Nah, kuwi keluke akeh kowe ndelik nang guwa mongko kowe udut. Ambune udut diambu karo prajurit Mandura. Wah, neng gua kayak pateni, gawake kampak cengelmu. Aku ndelik neng alas. Lemu buang udut sembarangan. Alase kobong, kok alas kobong sebabnya apa? Goleki, kecekel cucuki. Ndelik nanti we. Mati we. Wis tau we mati. Mula ya Kakrasana. Saiki ngene wae bangane kowe goleki wong kraton, kowe lunga sing adoh. Sinambi goleki adimu Narayana sing wis pinang-pinang sasi ora bali kowe lunga ora sang goleki rasa ngerti ngendi parane ning sing baku anut karo jangkamu dhewe sinambi prihatin pisah karo wong tuwa kok. Keperanggul mungguh ngayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungguh ngaloko Demang Sakupa. Nggih, menika sinten kok kula dereng nate sumarep tepung nggih. Iki Nayaka Sengkapura. Abdining putring Mandura Raden Kangsa Dewa. Aku tumenggung Sumbang Surajigja. Wah, tumenggung Sumbang Surajigja. Ya. Wigatosipun diutus dening Sang Prabu Kangsa kinen ngrangket putra ing Widara Kandhang. Ana menungsa kang ulese bule lan menungsa kang ulese ireng. Wondene wong wadon kang aran Lor Ireng bakal didhawuhake karo Raden Kangsa winengku garwa dening Sang Basuwara Kangsa. Mula Demang Sakupa gandeng kuwi kabeh sing duwe kewajiban kula wentah kowe wenehna tuduhna marang aku. Ora gelem mbok nuduhake aja kelakon dosa, tak gawe sungsang bawana balik Widara Kandhang. Kagatri sangga pinangguri nangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana yen kowe iki prajurit Mandura tak ajeni gandeng kowe iki ming prajurite Raden Kangsa mongko Widara Kandhang kene kebawah keperintah negara ing Mandura. Mula ora ana wong liyane satriya saka negara Mandura ingkang wani ngereh karo wong Widara Kandhang. Yen aku ora nuduhke wong bule wong ireng sartane lara ireng karepmu piye? Sirmu piye arep tuwa kaya ngene aku ora wedi karo kowe. Wah dalah.
Wani karo aku sing nawedeni apamu kendara dening aku ayo sak gadukku tak ladeni kowe tumengkung Prawara Kendra. Ketokno kekuatan wae. Ayo sambat to. Mingkari kon ngaku nuduhke papane kok ora gelem. Kulumbaya tekaning pati. Nak angone. Angol baya tekaning mati aku mbangane nuduhke kaya sing mbok sebutake. Yen ngono ikhlas karo patimu, ora ikhlas sebab apa? Iki merganing patimu. Nyi, dadi go mlayu anake nyi, gawanen mlayu nyi sagopi aja nang kene. Remuk awakmu didhawuhi supaya nuduhake nyanti dununge wong bule wong ireng karo wong wadon jenenge Loro Ireng. Komber kuku nguto adol. Waduh. Wah, getihe mereh-mereh saka cangkem. Menapa kepareng kula dadah kala mangsa Gusti Menggung. Waduh. Wah, iki disanteni enak banget. Menapa kepareng kula dadah kala mangsa Gusti Tumenggung. Purwadya bala manusa disebar lor kidul wetan kulon. Ana wong bule karo wong ireng dipateni wontening kengaran Loro Ireng diboyong marang Sengkapura inggih ngestaken dawuh budal dina iki. Permati kok nek mireng kowe diajar ora? Iya, Traya. Ya ngendak slantek wektune. Polat para sang Arjuna semuanya.
seka balik titiani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti ajeng teng pundi Ndara Kakang Semar ora antara suwe lelakon ingkang kepungkur Saptwarga karawan Priyayi Mandura Kanjeng Paman Ugrasena dawuh utawa munjatur ngersaning Kanjeng Eyang Wyasa nyuwun ngampil Kakang Mas Bratasena. Lha wigatine kinarya jago negara Mandura nggone putring Mandura Sengkapura Basuwara Kangsa nganakake adon-adon jago nanging wujuding menungsa. Kangsa niku wong licik lho Ndara. Arepa digdaya ning duwe sifat sing licik. Iya. Kula kinten adon-adon wonten ing Mandura menika mesti mengku gegayuhan sing siningit saka batine Basuwara Kangsa. Mula sampeyan kudu sumusul ke neraka mangke ndak enten napa-napa. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Ler kincanging risang mawe gandrung tobat kaki dewa tulungono aku tobat yen ana wong sing iso nulungi karo aku bakal tak pek sedulur dewa aku tulungono dewa Kakang Semar krungu apa gareng krungu apa kowe krungu apa Tru Gong krungu apa Gong kaya ana wong tawa cilok dengkulmu mlocot ora. Aku ngiler. Kaya enak kae. Wong suarane iki saka kene kaya wong sambat kok ora. Kaki dewa. Petruk mlebu ngalas ning opo kae Petruk nggih. Mara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh Petruk iki sapa niki nggih sing bengok-bengok wau sing njaluk tulung nggih niki wonge piyayine niki sing ngarep pancen rada tuwa ning sing mburi genyis-genyis iki to heeh mayite wis 20.000 gelem omongane kok ora nuwun sewu panjenengan sinten Mbah tobat kula Nyai Sagopi Raden kula nyuwun sewu panjenengan sinten kula Raden Permadi Mbah tobat menika ora Kaki Semar Kiai Semar sampean ra Novi walah Novi sapa tenjuang raimu sisan kowe Nyai Sagopi to inggih lha enten apa enten apa tobat Kiai kula nyuwun senjata pitulung enten apa Widara kandhang dipun opyak wadyabala saking Sengkapura tobat lha ingkang raka Kiai Demang Sagopa miturut kabar kapuping Rana Madyaga Laga mbelani dhateng Widara Kandhang. Semah kula seda Kiai. Lah pripun kok nganti ngoten niki sampean randra. Inggih. Lah pripun? Ayo. Sogok bokongmu. Wong tuwa macem-macem ora.
Nuwun sewu menika sinten? Niki momongan kula. Putrane Ndara Pandhu, Ndara Permadi. Niki adine Ndara Bratasena. Batobat Raden Permadi kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung panjenengan atur nyirnaken dhateng raseksa ingkang bujung-bujung dhateng kula lan anak kula pun lara ireng. Kula nyuwun tulung Raden. Den nek mboten mangtulungi niki mesakake lho Ndara mangtulungi. Sing enom mau sapa Kakang? Nika Ndara lara ireng. Rayine Ndara Narayana. Sampeyan pun tepung to? Ya wis. Apik mawon. Muni sing wigati mengke gampang kula sing dadi korban mboten napa-napa. Waduh, aku yo ndek pamrih kok, Gong. Heeh. Tara mau. Wah, cilaka Semar. Minggiro yaksa tak sipating jemparing Kakang Nayata. Nggih, katos-katos Ndara. Tuntang wining samudra nglangut. Kilat kesit pindha tatit nadyan namung sak glagah. Parandene katiasane ngedapi-dapi Kyai Naraca Bala. Satemah dirgantara udan jemparing. Pejah kasulaya blasah kaya babatan pacing sangya raseksa saking Sengkapura. Gondro sepiro Petro sampeyan wis nyambut gawe nrajang buta ming nganggo jempari siji cul teng antariksa terus ana mendung tibane ora udan ning jemparing piyur buta pirang-pirang gloso Kakang mbok lara ireng endi Petro. Nah iki yang wis ngene iki ora iso di angel ndasmu. Nyun pangapunten wong kok mengo ngalang-elungan.
ingkang mapan wonten ing pertapan Nguntarayana. Sinten ing lenggah madaning pertapan Nguntarayana menika ta warnane? Pandhita ingkang buntas kawruh sidik paningalih persasat gesange wis sak traju sak bobot kalan para Jawata ingkang pemarap Sang Begawan Padmanaba. Risa juga lenggah madaning kecrabaan tanana cantrik ingkang cinaket lenggahing Sang Wikudibya kejawi amung putra kinasih nenggih Sang Narayana ing wis kepareng mabukuh Susilastawa ngeka padha kersaning Sang Pinandhita. Riris arum pangandiganing Sang Wikudibya Sang Padmanaba amiji dhateng swanipun ingkang putra Sang Narayana dados mangrujiling pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Niat langening kalang dewana gelar pandhan moncar non ler kekunang surang sorot tekan padang Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng kulub atmajaning Sun Narayana iku wonten timbalaning adhawuh menapa bapa penemban wis sawetara nggonira nggilut kelawan babakan ngelmu mapanoning pertapan Nguntarayana Sun wawas kaya wis meh kebak ngelmu ingkang ndak paringake marang sira kulub Narayana kawula non ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka bapa penemban sampun paring ngelmu dhateng ingkang putra Narayana supados sakmangke ngelmu menika saged tumanja dhateng sedaya para kawula miwah para titah ingkang mapan wonten ing jagat menika bapa penemban apan kaya mengkono karsaning Sun ngelmu mono bisa tumanja lamun tunular marang sak pepadanira. Aja pisan-pisan awel yen to kita bakal nularake kelawan ngelmu sabab yen to kita bisa nularake ngelmu mau marang sak pepadaning urip satemah apa ingkang sira tindakake mau jumbuh kelawan jiwaning satriya sabab satriya mono kudu wani jroning wani nanging kudu ana rasa petung ingkang wigati tegese nadyan wani nanging aja nganti tanpa petung sabab yen to wani ingkang tanpa petung satemah bakal mbilaeni marang sira dhewe inggih Narayana kita kuwi satriyaning praja mula kang sangka kuwi kabeh ngelmu ingkang wis ingsun paringake marang jeneng sira muga-muga bisa tumanja tumraping negara luwih-luwih tumrap jagat iki. Kula nuwun pamunten, Bapak Penemban. Kenging menapa paduka paring dawuh dhateng ingkang putra Narayana bilih kula menika satriyaning praja. Jernyatanipun kula menika namung atmajanipun Demang. Kula menika namung lare dusun. Kula menika mboten sanes satriyaning praja, tuwin kula menika sanes turasing nalendra menapa dene satriya. Ya mung sira durung ingsun paringi dawuh sayektine marata gage wigatekna sira kuwi dudu atmajaning Demang Sagopa lho kula menika sanes atmajanipun Demang Sagopa iya pancen kaya mengkono sira kuwi atmajaning Ratu Mandura ya kuwi Prabu Basudewa apa to sababe jeneng sira prapteng kademan Widara Kandhang awit saka moganing si Kangsa
Ya kuwi atmajaning wong atuwamu nanging atmaja kuwalon. Nalika semana ingkang ginunjak dening Prabu Gorawangsa satemah mbabar wujud putra kang aran Kangsa Dewa. Mongko negara Mandura dina iki nedheng peteng merga saka pokal gawene si Kangsa. Ora ana pangarep-areping Ratu Mandura kejaba mung kelawan atmajane katelune ingkang mapan ana ing Widara Kandhang, ya kuwi sira Kakang Iraka Krasana lan adimu Silara Ireng. Sayekti kabeh mau turasing Ratu Mandura ingkang kasingitake ana ing Widara Kandhang Narayana. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung mangrumiyen kula menika atmajanipun Alendra Mandura iya ingkang patutan kelawan Dewi Badraini wondene kadhangira mau Kakrasana tunggal bapa siji biyung ya kuwi saka Dewi Mahendra wondene Kangsa mau saka Ibu Maerah ingkang cinidra dening Gorawangsa sinden saka negara Mandura ingkang aran Ken Sayuda. Gone Sulistyaning warna persasat ngembari marang putri katon Mandura wekasan Ratu Mandura kayungyon marang Kasulistyaning warna satemah mbabar putra. Sadurunge putra mau lair Ken Sayuda ingkang bobot mau tumuli diparingake marang si Demang Sagopa. Dadi Demang Sagopa nampa Ken Sayuda mau wis mbobot ya kuwi patutan karo Ratu Mandura. Walah dal. Lah ngaten to, iya. Kejaba saka kuwi Narayana. Gandeng kita wis mumpuni sarta wis bisa nampa sak kabehing ilmu ingkang pungkasan. Sira bakal sun paringi ngel pusaka. Kinarya ganeping ilmu ingkang wis sira tampa aran Senjata Cakra. Loro aran Kyai Kesawa. Senjata Cakra kuwi pusaka. Nanging ora susah dadak dilepasake sarana gendhewa mung sarana batin bisa lumayu mbengkas kelawan mungsuh. Dene Kesawa mapan ana ing kancing gelung lamun sira watek sira bisa wujud-wujuding brahala ingkang gedhene sundul langit. Mula kang sangka kuwi Narayana pusaka loro ingkang bakal ulun paringake marang jeneng kita Maragage Tampanana. Matur sembah sewun tanpa pepindhan tumuli kula aturi maringaken Bapak Penemban, kula nedya nampi dhateng menapa ing sambutan paduka paringaken dhateng Kang Putra Narayana Maragage Tampanana nggih. Pandhita kang kiraya wangsit Indra Kumbang. Oh. Riwusnya maringaken pusaka kekalih anglimpe kedheping netra Sang Narayana ical Sang Padmanaba panunggal tetunggalan lan jiwaning Sang Narayana. Nek golek ngelmu ki apa beda karo sekolahan kae nganggo istirahat ngono. Aku ling ngenteni nganti bingung. Apa rumangsamu wong ngangsu kawruh karo pendhita kok ana jam-jamane kaya wong sekolah rak ya ora to Kakang. Lah iya. Nganti cumengklungen aku ngenteni. Iya. Sang Padmanaba keparenge manjing sajuga marang angganing Narayana kaya wis rampung pakaryaning Sang Pinandhita wekasan momong kala jagatku. Weh lah. Entuk apa kowe? Entuk tambahan pusaka, Kang. Lho, pusaka apa? Siji Senjata Cakra. Kuwi pamunahing satru sekti. Ora susah ndak lepasake nganggo gendhewa nanging cukup tak batin wae Senjata Cakra bakal ngrampungi mungsuh. Waduh, aku mau tok jalukke. Apa ngono lho, linggis apa?
Sik to, kowe iki nek omong senengane sembrono, aming anak Demang kok kono ora sembrono ki arepe arep kaya apa? Punten dalem sewu napa piye? Ing angka loro, sing angka loro Kyai Kesawa, manjing ning kancing gelung. Iki nek tak watek ki aku iso wujud buta gedene sundul langit. Terus pakanane opo? Pangananmu telo doyan? Doyan. Padha karo aku. Terus sing wigati kowe tak kandhani. Perkara apa? Rada maju. Ngundak wong akeh sing krungu, ya. Oh. Aja kaget ya. Ora. Kok tak kaget saiki? Engko wae mengko. Idi apa? Jare kon kaget ora. Kok sik tak aku gane sembrono kok ndak entek wektune. Oh iya ya gecek-gecek. Aku ki jatine dudu anake Demang Sagopa. Tak totok lho kowe. Kowe ngilang-ilangke bapakku. Kowe ngilang-ilangke diopeni wong tuaku wit kuncung nganti gelung wit jabang nganti celaprang. Kok ngaku dudu anake Demang Sagopa. Kok sik to, iki sing ngendika apa penemban Padmanaba. Aku ki jane dudu anak Demang ning aku kuwi anak ratu. Ratu Kasut. Udu. Ratu sapa? Aku anake Sinuwun Prabu Basudewa ratu ing Mandura. Welah. Kuwi tenan. Malah ora mung aku, Kakang Wakrasana kae ya anak Ratu Mandura. Adhiku Lara Ireng ki ya anak Ratu Mandura. Apa to sebabe kok tekan Widara Kandhang merga dititipke merga Mandura ana pengamu ing Kangsa Dewa, Kakang. Aduh, Raden. Wis ora. Kowe ngopo kowe? Kula benajeng kalian Turasing Nalindra, Turasing Piyai Luhur, kula nyuwun pangapunten Raden. Kok sik to, aku moh nek ngono iki. Aku moh. Ayo ngadeg. Dereng dipun obati. Tak totok modar kowe. Anak Demang kok omongane kaya gentho. Ayo ngadeg. Nek kualat ora, merga kowe dong tak omongi. Dipun paringi dawuh menapa? Ora sah basa. Diomongi apa? Sing anak ratu kuwi ora ming 3, ning 4. Lho, lah tunggale Ratu Mandura ku ya nyingetake putra ning Widara Kandhang sing dititipe karo Demang Sagopa, Bapak Demang Sagopa wiwit Biyung Sagopi isih meteng. Welah. Sapa no? Jenenge Udawa. Aku wae piye? Iya kowe iki ya anak Ratu Mandura. Nek aku patutan karo Prameswari garwa sing saknyatane tegese garwa resmi. Nek yen kowe iki ora garwa resmi, kowe anak sinden. Prastiwi, uduh. Atene aku cendik banget. Ora. Biyen ana sinden jenenge Ken Sayuda. Ken Sayuda kuwi ya Nyai Demang Sagopa, ibumu kuwi ning sing mijekake dudu Demang Sagopa. Ning Ratu Mandura. Weh. Jagat Dewa Bathara. Aku malang rek ya. Iya. Wah, lumayan untuk warisan ora ya sesuk. Ya mbok. Mosok diame-ame kok warisan ora. Senengane wis saiki wis cetha turase awak dhewe kuwi sapa, Kakang? Dawing Sang Begawan Padmanaba, aku kenging madhangke negara Mandura. Ayo, budal marang negara Mandura. Ayo, Narayana tak tutke, aku ora bakal pisah karo kowe, Narayana. Krasana nilar kademangan Widara Kandhang manjing telenging wana kados papan ingkang sepi kinarya mahasing asamun teteki amasuh dhateng batining Sang Krasana tanana ingkang pinindeng
tanon ingkang den suwun dening Sang Kakrasana kejawi amung kekiyataning lair kinarya tamenging diri kocap ingkang trina saking dirgantara Sang Budawa kanggih Sang Hyang Bathara Brahma. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang susuh angin ngendi nggone wong pilahing mas tunama sidam sekaring bawuna langgeng Kakrasana aja kaget ulun ngemrepeki kelawan kita nggone nedeng mangsa semedi ulun Sang Hyang Bathara Brahma ya Sang Budawaka pukul sepinten kalepatan kula diagung pangaksama Paduka Hyang Adi pukul dene Paduka merpeki dhateng jasad kula anggen kula lampah semedi Kakrasana saka mantenging nggon kita semedi satemah akarya gara garaning kayewangan satemah Sang Hyang Jagat Girinata anuding lan panjenengan ulun kinarya tumedhak ana ing jana luka njogarake nggon kita tapa Kakrasana apa kang dadi panyuwun kita sayekti dewa ngudaneni kinarya bebetenging diri kita bakal ulun paringi pusaka loro cacahe kodrat lan wiradat ingkang kodrat aran Kyai Nenggala mapan ana ing epek-epek kita dene ingkang wiradat aran Kyai Alugara marga tampan ana nggir Kakrasana Maranos mobang mangaruna katinetraning angka rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca pusaka wis kita tampa lan ulun bakal miyak wewadi ing mapan negara Mandura wewadi menapa pukulun Kakrasana sayekti kita kuwi dudu atmajaning Demang Sagopa lan Nyai Sagopi nanging kita kuwi turasing Nalendra Mandura putra Mandura putraning Prabu Basudewa ingkang siningetake ana Widara Kandhang klebu kadang kita Sinarayana lan Silara Ireng Kakrasana Mandura ingkang ketaman wetepet merga saka pakartining Sikangsa nggone bakal ngrubuhake kanalendraning wong atuwa kita Prabu Basudewa ya mung kita ingkang diarep-arep dening Ratu Mandura muga-muga pusaka sakarone bisa dadi sarana nggon kita madhangake projeng Mandura nggih. Jangkan sing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Narayana. Iya, Kamas. Kula ingkang ngerayi Kakang Udawa. Kakrasana aku Kakangmu Udawa. So ngendi kowe? Pendak-pendak kowe gawe bingunging bapa Demang Sagopa, kowe bali rong dina minggat rong minggu. Bali seminggu minggat rong sasi. Ora gawe tentreming wong tuwa. Ning kowe tansah gawe bingung-bingung penggaling Kanjeng ya kuwi Bapa Sagopa. Lunga ya lunga ning kaya aku. Lho. Kados panjenengan dos pundi? Aku lunga ning nggonku lunga masuk lawan batinku teteki semedi. Mula ora aneh yen entuk kanugrahan saka dewa.
pikantuk kanugrahan to? Ya. Saking Bathara Brama. Lho. Ya, Bathara Brama. Pusaka kalih naminipun Alugara Kyai Nenggala. Ngaten to? Lho, kok kowe ngerti? Ngertos mawon. Nuwun sewu, kula lunga nika ya ora lunga-lunga dolan seneng-seneng rupyan-rupyan nika ya ora. Ning kula suwita. Kula ngangsu kawruh. Sekolah le wadake. Rameng lunga-lunga tok. Lho, kowe suwita menyang endi? Begawan Matmana Benguntarayana. Panjenengan pikantuk Kyai Alugara lan Nenggala. Kula ugi pikantuk pusaka. Pusaka apa? Senjata cakra kaliyan Kyai Kesawa. Menika wujudipun pusaka nanging boten sarana lirepasaken mawi gendhewa winatek batos kemawon saged ngrampungi mungsuh. Kowe entuk apa Kakang Udawa? Lembu sekilan. Welut putih. Lho, werna-werna. Apa jenenge? Kul buntet. Oh. Padake gleleng to. Rumangsane ora. Werna-werna aku entuk turane Narayana. Lan sing wigati tak kandhani. Panjenengan badhe dawuh menapa? Kowe karo aku dudu anake Demang Sagopa. Kula panjenengan menika putranipun Prabu Basudewa. Patutan kan Prameswari lan garwa ingkang resmi. Ya. Lan Kakang Udawa menika sanes putranipun Demang Sagopa ning putranipun bapa utawi Nalindra ing Mandura Prabu Basudewa ingkang matutan kalawan inggih menika Nyai Sagopi duk nalika tasih muda. Ora kowe kok titis men to. Kok malah titis ngungkuli aku. Nuwun sewu. Mila tiyang menika sampun ngantos sok ngilani kaliyan kawontranipun tiyang sanes ana tetembungan Giri Lusi jalma tangkena kinira. Mandura nembe kenging pepeteng inggih menika saking mengamipun Basuwara Kangsa lan kepadhanging Mandura dipun pasrahaken dening Kakang Mas Kakrasana lan Kang Rayipun Narayana. Kakang aku tulungana Kakang. Kakang Narayana aku tulungana. Tata laruta saking Godha Sang Kurakala yen amutusa Sang Sri iki kaya lara ireng. Iya lara ireng. Iya Kakang. Lho iki Biyung Sagopi. Ya Biyung Sagopi mlayu-mlayu ning apa? Simboke ning apa mlayu-mlayu? Lah to Narayana Kakrasana Widara Kandhang mbok tinggal. Ana pengamuking wadyabala saka Sengkapura. Eneng bakal nggonjak karo adimu si lara ireng tumuli aku ngajak lara ireng mlayu sak-ado-ado aja nganti dioyak wadyabala saka Sengkapura. Lah Bapa Sagopa piye? Bapa Sagopa piye? Bapak piye, Biyung? Bapakmu mati dikruput wong Sengkapura. Iblis anak. Bapakmu wis ora ana, Narayana Kakrasana menungso kranjingan sing jeneng Kangsa Dewa. Utang nyawa, nyaur nyawa. Sapa sing wani mateni bapakku kudu nyaur uripe marang Kakrasana wae. Ah! Salah kae. Kok sik Biyung Sagopi piye? Nalika kowe tekan kene kowe ketemu karo sapa? Mbak, ketemu karo Kaki Semar. Sing ngetutke karo Raden Permati, Raden Merpati sing iso mateni wadyabala Sengkapura. Lah kae malah luput kae. Permati kok malah dipulosara karo Kakang Kakrasana kae piye? Menungso lan Kakang wong Sengkapura malah mati kowe.
Kowe wong Singapura kowe. Gong, kowe iki diantil tenan kowe iki. Kowe iso sabar ora kowe? Ngegung-gung kowe. Gleleng kowe. Kowe buta Singapura, buta cengel kowe. Iki pana kawan, pana wis ngarani kawan kuwi temen. Dadi aku iki pana kawane Ndara Permadi. Ndara Permadi iki ora wong Singapura, ning kae sing belani sapa kuwi? Sapa jeneng Matra? Nyai Sagopi. Nyai Gapi, Sagopi. Sagopi. Kupinge iki dingake. Nyai Sagopi kok Nyai Gapi ora. Temeh ambune teng-tengan. Nyai Sagopi. Sepeleke sapenake dhewe, Kamas, Kakak Mas. Permadi ya. Ya Kakang Narayana. Aku ngaturke panuwun ya Permadi. Ya padha-padha ora apa-apa. Awakmu ora lara, ora tatu diajar Kakang Kokrasana. Pangestumu ora. Kae sapa? Sing endi? Sing wedok ae. Lara ireng adikku. Adimu. Sendiyang. Piye? Sendiyang. Yang mana? Yang mana matamu? Asa sok melu-melu. Yang mana? Yang mana apa? Yang iki maksude piye? Wis duwe jodoh urung. Lah piye to? Ku gelem. Oke tunggale nek ming gelem kaya ngono. Bagong kowe gelem, jelas. Kagak ye. Kagak awak yo aku ye. Ora kene nek omong yo ora cetha lho, Tru. Mbok menawa ya ora apa-apa. Syukur. Ngopo to, Gong? Anu lengene kecantol cangkemku. Cangkem ya ombo-ombo. Ciot iki? Heeh. Ya sesuk gampang perkara kuwi iso dirembug. Ning sing wigati aku duwe pakaryan. Pakaryane apa? Madhangke negara Mandura. Yen pancen kaya murka pasangyup ya katujengin. Kakang Mas Bratasena kadangku tuwa dadi jago Mandura. Weh lah dalah. Yen ngono nadon-nadon jago menungso, ya pancen kaya mengkono. Kakang, ayo ndelok. Mesti akeh wong dodol. Ayo ndelok, Kang, ayo to ndelok nek ora ndelok aku mangkat dhewe. Kancanane. Piye gelem ora? Arep dikancani Permadi iki gelem ora? Wegah. Mangkat dhewe wani. Dhewe wani. Kaya nganu kae ya Gong do pasang story kae dhewe wani. Aku nang ndi-ndi wani waton ngesak dit. Jajal ora nggo dhewe ya muntir tenan. Ha iya ora. Yen ngono ayo budal marang Praja Mandura. Ayo tak dereke. Ayo kok Narayana lara ireng budal marang Praja Mandura. Madyaning glanggang blabar waja jangit cencang papan adon-adon ing mapan wonten ing alun-alun negari Mandura surak mawrahan manengker gumur sanggya para pawuh sanegara Mandura.
Engke genti kalindhe. Sang Surati mantra mengsah Sang Bratasena. Jago saking Sengkapura mengsah jago kasukuhan saya ngangsek Kang Samya Wuninga. Kenya mirsani surak mawurahan manengker gumuruh. Dhateng kantun Sangkakrasana ingkang nalika semanten ambiyak dhateng kathahing para ingkang samya ngawuningani adon-adon madaning alun-alun. Saya caket madaning glanggang. Adon-adon mapan wonten ing Projeng Mandura. Satemah katingal Sangkakrasana. Sang Surati mantra emut dhateng piwulingipun Sang Kangsa Dewa. Babakan adon-adon ingkang wigatos sampun kepengin nempalaken sanggya para kawula lan niti priksa wonten pundi dunungipun tiyang bule, tiyang cemani. Dupi mulat Sangkakrasana saya ngangsek. Genya amriksani adon-adon madaning negaring Mandura. Saya nyaketi Sang Surati mantra sinambyang geget jangkaning Sang Bratasena. Ora tatanan wong Sengkapura. Wong bule sing dadi beburaning negara sing pengak iblis kuwi dapurmu. Ora tak sirake dadi maksiat. Ayo leganing atiku iki Raden Kakrasana. Sapa mateni Baman Surati mantra? Wong bule kowe disingetake karo Ratu Mandura. Kowe memanasatining wong Sengkapura Basuwara Kangsa. Iblis anak kowe sing gawe weteng negara Mandura ora sirna aja tundang Kakrasana. Wah, cangking siramu sing tak cangking dasmu. Dene dak dadane dening Sang Kangsa datan saged nglawat nenggih Sangkakrasana mulat ing ngrayarsa pepula mati dening aku kowe Kangsa. Nenggih Sang Lara Ireng ingkang nyaketi ungganing Sang Kangsa anggenipun sampun saged anlikung dhateng Kengraka kekalih manteng panyawanging netra hanyawang Sang Kangsa Dewa semu mesem ing lati satemah kawawa rubuh bebeteng jiwa kasatriyaning Sang Basuwara Kangsa
nyumurupi dhateng kasulistianing warna sang loro ireng ingkang pindhane kaya widodari tumurun. Saya dangu, saya kendho panyepenging Raden Kakrasana miwah Raden Narayana tanggaping gati satya kekalih sigra musti pusaka Kyai Alugara miwah Kyai Senjata Cakra tan prayitna sang Kangsa Dewa lon-lonan angluwari panyepenging sang Kakrasana miwah sang Narayana arsa jumangkah anyaketi sang lara ireng parandiring mangke sesarengan sang Kakrasana miwah sang Narayana anamaken pusaka kekalih kenging diadane sang Kangsa satemah bengkah dadaning sang Kangsa Dewa gumebrok kaya gunung jugruk. Wah. Wadah. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan. Ora iso ngalahke menungsa sing jeneng Basuwara Kangsa. Tiban pusakaku Kyai Alugara jebol dadamu bengkah sirna margalayu. Mangke riyen to. Apa? Ingkang menika senjata cakra sanes Alugara. Ya aja ngawur-ngawur. Sing ngenani Alugara tatune iso mbedhahke dada. Nuwun mapunten. Apa iso mbedhahke dada menika namung Kyai Alugara senjata cakra menika tamake gunung jugruk segara asat padha karo pusakaku. Kowe aja ngeyel. Tuaku karo kowe. Sing pantes manteni Kangsa kuwi aku. Kula ya pantes manteni Kangsa. Ning sing kena Alugara, sing kenging senjata cakra, sing kena Alugara, sing kenging senjata cakra. Sapa mateni anakku lanang? Jagat iki wis padha ngerti yen Basuwara Kangsa kuwi putra Mandura putraning Prabu Basudewa. Lah kok dadi kabar sumebar ngebaki negara Mandura yen Basuwara Kangsa mati. Sing mateni sapa? Sing kena mau rak pusakamu. Sing iso mbengkahke dada menika namung Kyai Alugara. Nek senjata cakra ki ora iso mbengkahke dada. Dadi sing mateni Alugara nek ana dosane disandang. Ora, kowe mau muni nek senjata cakra kok mboten panjenengan nyaya nek panjenengan menika sing mateni nganggo Kyai Alugara. Ah, aja ngaku iku aja. Aku iki aku dikunjara piye? Lah kene wedi. Iki sing dipateni iki anak ratu. Sing dipateni anak ratu ora sembrono. Kowe ngaku wae Narayana, kowe ngaku wae. Iki aku sibuk tenan akhir-akhir iki. Lah wong perkara sibuk kok sing ngakoni kok adine iki. Lah kula ya omong nek kon ngakoni wis kowe ngaku men kowe dikunjara. Kakrasana iki sinuwun sing mburi iki Narayana. Inggih, kula ngabdipun Narayana. Lara ireng. Iya sinuwun. Wah, anakku telu wis gedhe-gedhe Narayana.